regane nang kene iki. Kayak turiman apa ya? Oh, kayak turiman kayak. Aduh, aku sepaya. Kata jelas naging tamarinya. Oh, bisa dengar. Walah, bocah sing cilik rewel, sing gede ngeyel, pamane melu bae, mriangen. Kok disit. Nangis baik ya, disit ya. Nangis baik. Buset jaluk apa jangan mau dibalangan nak. Mau disit. Nah, iya. Sajen ramane nang endi nggih? Nah, iki. Ya wis, nyala berjaya maning. Lama. Ora kerasa kenal wong kayak gitu, koyok ngutang. Mak, kalau ada duit apa kepriwe nek dolan gabah apa priwe? Kayaknya dolan Agus ke. Gara-gara utang kok judi online. Bocah maning rasa kena wong tergembriyang. Dadak kan dol gabah barangan. Ya wis, Mak. Anggarika ora gelem aweh duit karo nyong. Oh, kayak gue ngerti yang men otak laira. Rusak namaring utang biyunge maning. Ya Mak, omar betul dengar ngapa? Arep Rika. Oh alah, bocah. Mulane dari bocah aja mau cuti online. Meret ora? Oke mak, nyong mau meret ke Rika. Tapi aja ngarep nyong balik loh. Agus. Nang lupa. Oh, ya kita senang umak. Lagi bosnya nang umak ya. Oke. Dor. Apa? Boleh sih, Dor. Wala temenan dolan tok mering eneh. Wah, temenan. Ora apa-apa enggak dibentong. Bentong anakku apa? Ora wala temen ki nggo suruhane nggo tegel lah ya, Pak. Ora temen bagi tek suruhan ya, Pak ya. Ya. Yo sana barat, rasa ngene maning. Iya coba. Seneng iki kalau ketemu ning garangane yo koyo ganteng-ganteng ora. Turi iman dilawan. Oke, dilekentut. Loh, kayak babae apa ya? Ketegeng niki jagung gegean anak renggang. Gumun kok dingareng kok. Ya, anu kepriwen dan Erika ketone happy temen kok. Ge, nyong ki nemu duit sekoper. Ya, Erika nemu duit sekoper.
Kue menghayal maksudnya ande-ande umpama Iya, Pak. Aduh, ada cok lah. Kuwi kap kepriwe kok sumpamane kuwi, Jan. carane ku pengen ngentasna pengangguran iki kowe. Iya, kuwi kepriwe cara reka kuwi. Ya iya, gawe pabrik bae nggo ngentasna pengangguran. Pabrik apa kuwi? Pabrik apa ya? Pabrik tanah. Sika. Oh, pabrik tanah. Bagus kue menghayal bagus. Iya kuwi. Mudane kue sing temenan. Iya, beres pokoknya. Wah, udah percucuan anak jane. Oh, kotam. Kayak ngomong ngene. Ya, gimana Iya, nih? aduh, aduh, Ya kayak kiye. Ketam, udah masalah pecucuan nyong karo kaki lidan iye arep gawe pabrik mbok. iya kuwi. Jan, Gua ngentasna pengangguran kayak iki gue kuwi. Kang. Kue bagus, Kang. Tak dukungannya, Kang. Ya dan bocah cilik genduk. Terus kotak menu kode lah. Oke, ya dan Oh oke. iya, dadi kok melu temenan kowe melu ngote. Melu. Oke, Iya. oke. Oke, nyong kan butuh sing bersih ya dan ya. Iya. Kan supaya kau orang nganggur loh tam. Ya dan Ya, Bos. Aku tak di DP disit lah. Bukan Rika Lombok. Saya oh saya ya. Ya, DP ini dan. Ya DP di PK. Ya DP pira ya kira-kira ya. Wah ya, tepai kowe ana 200 sama pira kowe lah. Gelem kau 200. Gelem. 200 dan Iya, satusan. iya, satusan. Iya, satusan bagiannya. Nggih. Nyungsung 100 ki. Nyungsung 100. Iya, tuh. Wae kae. Melos lah. Ya nyambung tadi ngelombok karo kowe. Tek DP ini 200. Ya kok kerja sing temenan karo nyong ya. Oke. Ya, Bos. DP tak tampani. Oke. Tapi aku tak siap-siap disit. Iya ngana dibersih ya tam. Ya. Kok bocah pinter kayak kamu. Gemuk deh. Pinter-pinter goblok. Aduh. Oh iya. Bocah cilik masa dibayar ngaku parani begol mayu. Ya mayu yuk. Bikin malah iya malah harus ada ande malah yuk. Oh sing batakan. Rene Jawa Kecamatan ya Pak, mau diketon. Priye sih? Iya, kan warga baru ya mbak kalian itu menangi ya. Iya, balik ngomong. Pantes pirang dina kira tuh tuman jenengan tambah pindah ya. Itu berarti jenengan urung laporan ya mbak? Ya urung nembe nembe gutul sih lah, pengen layak disit. Gak rasa laporan secara apa mbak, si penting tak kadus. Tenang, ngeri apa-apa, kalau kan berduri kabeh kue kembangnya. Tapi kan tidak sakit kalau ada mbak di sini. Kosong. Gini loh mbak, nanti apa laporannya tak unggah negatif warganya aku sing anyar ngombok supaya ada istilah dan lain-lain dari desa kan nanti ada laporan lah ya. Ya ngomong-ngomong istilah kagak urung kok. mulai muncul. Dan mana lagi di sini? Lagi lunga. Lu mana nanti? Ang Jakarta kok, merantau. Aku nih bisa nulis apa urung sih? Ada disit lah, nggak sebaya. Orang kepenak, orang bojone. Ya oke. Kalau begitu aku terpamit dulu aja. Oke. Aku tak ngurusi foto-foto kanan yang lain-lain. Mata napa-napa. Aku nih maning bok nenek. Nggih. Oke lah, lanjut dulu ya Nggih, mbak. ten napa nggih. Paham ya. Aduh, ciri-ciri kados kayak untuk mis, tapi ya ora apa-apa lagi warga. Duit 200 langsung maring warung pikir ora. Jajan dingin nambah beres-beres. Oke. Jajan Bas.
Tuku apa tam? Kok jeneng duit ke temen? Ya jelas kayak aku kan siki kerja nang pabrik. Kalian nek pabrik lu di tam. Ya ana pabrik ke kaki lidan karo Bapak Roso. Akan baru. Wis ngono karo jajan apa? Ayo, parang ba yun? Mbak tak enteni sisa tak mangan di situ kana. Iya. Wah, kan jasanya enak tapi ya gue. Nah bos, aku tak mandi set ngono menjaga, oke? Oke cerita. Oke, kowe tigine kelaran 100 kok wala. Bocah punya umpama ya. Ana pejane yang temen. Apa ya kan? Iya, apa ora lah. Anu sama ya kan? Iya, tak make mau lah. Apa ora. Jar kon apa-apa. Kayak kan jujur orang nana lah. Jawa di situ lah. Ya wes, aku tak kerja di situ ya. Ya wis. 3. Dah kayak anak boys lunga kayak ngapa nang kene. Oke kan. Main kon kerja kayak ya. Iya, siki ngopi bae dewek lo. Ya, sih kopi lah, loro. Loro.